Ingkang kula hormati, hadirin Bapak saha Ibu warga RT Kalih RW 14. Monggo kula lan panjenengan sedaya samiha nglairaken rasa syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringanten pinten-pinten rahmat ning nikmat sehat dumateng kula lan panjenengan sedaya hingga alhamdulillah ing dikala dalu punika kita saged saserangan kempal wonten mriki kangge keperluan rapat musyawarah RT ingkang dalam keadaan sehat boten wonten alangan punapa. Hadirin sekalian ingkang kula hormati, kaperangan kula maturaken ing mriki minangka sambutan talang atur saking ketua RT ing dikala dalu punika kita sedaya badhe nglampahi rapat musyawarah ing mriki. Wonten ing mriki kula atas nami ketua RT ngaturaken matur nuwun ing saangen-angenipun dumateng para bapak ibu ngeluangke wekdalipun ingkang berharga kangge menghadiri program musyawarah wonten ing griya punika. Mugi langkah panjenengan dipun ridho dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun kula nyuwun dumateng para rawuh sedaya bilih semangke program rapat musyawarah monggo dapat dipun laksanakake kanthi sae. Keranten program musyawarah sejatipun inggih punika ngujali cara lan janji sedaya musyawirin. Misal wonten unek-unek napa gagasan monggo saged dipun sampaiaken, menawi wonten kritik lan saran monggo dipun sampaiaken. Hadirin ingkang kula hormati, salajengipun kula langsung nyuwun agung pangapunten mbok menawi nampa karawuhanipun panjenengan kawula mboten saged ngormati kanthi sae. Baik saking segi papan palengga lan sak piturute. Cakup semanten ingkang kula aturaken mbok bilih wonten kelentak-lentanipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dahat kinurmatan para bapak ibu sesepuh tokoh masyarakat wonten ing RW kalih menika, ingkang dahat kinurmatan para pangarsa ugi pengurus RT wonten ing wilayah RW kalih, ingkang kula hormati ibu-ibu pengurus PKK wonten RW kalih, para pengurus muda RW kalih. Langkung rumiyin, monggo sesarengan muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kathah kenikmatan dumateng kita saengga ing dalu punika kita saged sesarengan kempal wonten ing balai RW menika kangge ngrembak mangayu bagya pangetan dinten kamardikan Republik Indonesia kaping 75 warsa 2020. Kawula ngaturaken sugeng rawuh tuwin matur bunge panuwun dumateng panjenengan sami ingkang sampun legan ngrawuhi netepi undangan kawula. Bapak saha Ibu, tuwin para muda ingkang kita hormati, dalu menika ingkang baku kita badhe musyawarah netepaken panitia paringatan proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 75 warsa 2020. Sampun sakmestinipun bilih kita sami ngajeng-ngajeng kepanitiaan menika mangke saged nglaksanaken kewajibanipun sak sae-saenipun saengga sedaya adicara mengerti HUT RI kaping 75 saged kalempahan sak sae-saenipun awit saking milihi ngantos paripurna. Mila menika kangge musyawarah menika kita bikak sesarengan mawi waosan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu pemuda ingkang kula hormati, kangge miwiti musyawarah menika kawula ngusulaken ingkang dados pangarsa panitia inggih menika Bapak Ovi. Menawi panjenengan sami sarujuk, mangga kita aturi Bapak Ovi netepaken panitia ingkang lengkap. Cukup sementen atur kula, bilih wonten kalepatan nyuwun agunging samudra pangaksami. Salajengipun kula ngaturaken dumateng pranatacara kangge nglajengaken adicara menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.